Halo, selamat sore teman-teman. Assalamualaikum. Gajah sore iki mangi sore iki arepe apa jenenge wi? Ngelusi nganu apa jenenge bonggole kates tilase jangkrik lho garing-garing dingge kayu bakar. Dadine piye ya timbangane nganu apa pas saulat apa bola. Pas jam saulat pol. Sengring ini ning kono kalamare. Saulat. Ah, iki wis ora patek sulap iki. Wah, bakno ning kono wis enek wong ngel ngelusi. Beh, ini gimana ini Pak Inul ini dengan sore yang cerah, dengan Sabtu yang berkah, kata-kata langsung gerbek saja ini. Kata-katane alhamdulillah sore ini baik. Alhamdulillah. Suwira cetuk, mundak lemu, Mundak suwira lemu. cetuk, mundak ganteng. Ya alhamdulillah ndak ganteng. Alhamdulillah. Ya ning kene iki mang mbakne ya cetukan lho. Wis padha ngelusi bonggole jangkrik. Lah rencanane kan arep ngelusi to aku ya an. Lah tempone ning kene wis didhisiki. Pah, Temen mang hebat, sing temen Mas Randy iki mang lho. Kalah Iya. cepet saut wong. oh kalah cepet saut wong. Dadine ya wis beneran lah enek balane. Dari iki mang eman-eman lho kaya ngene iki apa jenenge? Apa? Kaya ngene iki lho. Kan yo eman-eman to nganune. Setok iki jenenge Bonggole nganui bonggole katas sing garing-garing kan ya eman-eman lek ngene iki lho. Mas Randy isin aku harus dulu lah. Oh. Apa lewat? Oke, siap. Enak iki karo Mas Henry kita harus menghargai loh. Wek, model aja kaya ngono lho. Sore yang cerah di Sabtu yang berkah, Isin Pak piye Inul modele iki? Seperti biasa mengakhiri video Iya, pada sampean ngeplok aku. Mas Henry gede ngeplok aku. Sampean gede. Ya gentenan nganu to. Saling padha tak videone kan ya ngono to. saling support. Oh, padha tak videone. Lah iki mang dilala lho nding pah iki ngelusi kayune apa jenenge kates iki bonggole kates tilase pakan jangkrik kan kena tinggi cetek geni, tinggi masak-masak ning apa jenenge ning pawonan ngono ka lho, ning luwengan. Lah tempone ya bakno wis ning kene iki mang iki wis didhisiki iki mang. Kuwi ket ya apa ya mulai mun didhisiki mang? Alah aku wis ket Mas, setengah jaman sih anakku. Setengah jaman ya Jan. Jangan jawab tuh malu timbang mak disiki. Mending tak disiki kok mang tak neng. Lah ngene iki terus aku bagian yang telas-telas tok no malian. Iya, sampean kan batas kae Beh. tenen kok. Lah ngene sir mang golek sing wis tak apa awan wis tak surupeh rada garing-garing iki tak taleni dhisik, harus rada dawa. Kok ngendi iki mang kok? Ya kok mau disiki. Sampean kok ndi kok sumpah. Iki mangi neng kandang sik aku mang Makan mentok. neng kandang, heeh. Ngawon iki mang jerene nek lindu emang. Lah aku diawoni karo makan pisan kaya ngono. Iki olehmu sak pira iki mang San? Iki wis oleh sak apa jenenge oleh sak bentel iki San. Oh. 7 bentel ini. Ini cara ibarat gas LPG sama ini sama dengan 15.000 Mas. Ketika masak ini kan 1 minggu Mas cukup ini Ah. 1 minggu tadi kita bisa menghemat 15.000. Lah ngene iki dingge dhewe ya berarti ya. Oh 3 dewe. Walah. Tak kira nek didol iki. Padahal dingge dhewe. Anu ya pas sampean tuku ya pira-pira kuwi 10.000 lho. Ya. Iki kon nuku aku. Oh ya tukune 10.000 ya. Iki malah kon nuku aku lho bolo. Terus piye gini? Iya gini ya kancane ya garing kok iki. Beh, Delon to udan ora udan iki iki sampeyan iki pira njaluk pira? Ah, terus sampean 15 apa 10 wis ndak apa-apa wis. 15 yang Harga 10. sahabat lho. Beh, sampeyan iki mang kon nuku yang 15 yang 10 lho iki. Mas sampean renek tau niki? Ora enek. Lho ya ora enak lho. Lho guys garing Mas iki Mas. Iki kayu-kayu ini waru iki ra oleh ya. Ora Allah gede uang iku. Kena polsek kowe engko. Nah, lah. Ini kayu-kayu waru ki ra apa-apa iki engko sak kibike ngrong-20 nyelawe ngono ya gelem aku. Lagi engko bengi awake dhewe jam-jam 2, jam-jam 3 pas Ah. turu kan kok kita segerakan merapat ke sini kok bisa kok Mas. Wong ngono. Oh, lek sing iki. Ya sarambane ya ra apa-apa. Wis Kalau malam itu milik kita semua, teman-teman. Wong kabeh. Pak hijane sak mono mbeyane lho kayune iki. Oh, iso Mas. Udah garing ya. Kuwi wis lah golek. Wis lho. Wis genten aku ya lakno. Lah yo acaramu nyapa wisan?
Wah, ya wis aku tak golek kayu sik lah no. Sik saurunge apa jenenge? Golek. Aku tak apa jenenge nyang buritan sik ndelok apa jenenge kuwi. Ndelok jambu enak. Wah, aku ngidam jambu ket kae sik rong anu kok. Apa jenenge? Urung oleh karo ndelok blimbing ya lho. Wah, bakne jambune rong wah e. Wah, jambune sik urung buah jambune. Blimbingan sing matang apa ora nyang blimbingan. Aku bar golek blimbing golek kayu ngono ae. Kayu wah blusuk nyang rene lho. Lho nyang blimbingan tok iki. Iki blimbingane nggone Pak Darsi sing dirawat karo Pak Roni jenenge. Tapi sik ora enak sing mateng ya iki. Bae cuwil cilik Pak no. Kabeh cilik-cilik ae sak nyang rono ae. Piye cuwil cilik ning kene iki. Ora enak sing gede bolas. Gagal rasi teman blimbing neh. Posisi ini neng Tegal. Lagi kita andurane apa jenenge? Alah, Petrandu dingge nglanjari nganu. Lek ngarani lombok jamu ya, Bos. Cabe apa ngono lho. Aku yo ora tak paham. Tapi salahnya kok nganu yo. Mati-mati yo nyapu yo ngono kuwi. Aku nggak paham iki bolo. Cabe apa ngono Wis ono ae kok kita nganu ae. Ki apa jenenge wi? Ki ngelusi apa jenenge? Kayu kamang nggih urup-urup. Tak iki tak ngelusi sik bolo ya.